Mangulono. Lamun to Raden Danang sampun kumawani nembung tresna kalian ingkang ipe. Liripun boten kados ngaten Paman Patih Gendil Wesi. Malah kaporo dawah kosok wangsulipun kanggo Rarasya nembung tresna dumateng kula. Raden Danang. Paman Estunipun Patih kula ugi dereng pitados sawetahipun bab panjenengan nembung tresna kalian ingkang garwa Kanjeng Adipati. Nanging sampun kadenangan panjenengan katundung saking negari Pati. Lah kok tasih mapan wonten ing alun-alun Kadipaten Pati. Ngantos kula tasih mapan wonten ing Kadipaten Pati. Awit dereng trimah wonten salebetipun manah. Mbok bilih kula dinakwa ingkang kados ngaten. Mila kanthi menika. Raden Danang kados pundi? Kula mapan wonten satengahipun alun-alun kula niki badhe njala sawetawis Paman Patih. Jolo. Ingkang panjenengan kersakaken Adat lupyanipun njala menika wonten ing segara napa ing kali. nggih. Saged dipun wastani menika nganehi sanget. Nanging Paman Patih, kula niki gadah kapitayan kelampahan kula njala wonten satengahipun alun-alun. Lelampahan kula saged tinarbuka. Ageng alipun panjenengan kepengin buktekaken kalian ingkang kadang Ngaten inggih. langkung prayogi dados atuh. Kanjeng Adipati. Monggo Kanjeng. Ora apa teh? Menika ingkang kadang Raden Danang tumindak nganeh-nganeh wonten satengah alun-alun Kadipaten. Danang tumindak apa kok aneh-aneh ya? Prateranipun kepengin jala wonten alun-alun. Lah aneh to Kanjeng Adipati. Danang, Kang Mas Adipati Mangunono. apa bener ature Kakang Patih Gendil Wesi kang slira durung ninggalake Kadipaten Pati nanging ana sak tengahing alun-alun Pati kowe malah arep gawe pangeram-ngeram arep njala. Kados ngaten. Jeneng njala ki lumrahe ning kali. Ning segara. Lah wong njala kok ning alun-alun. Ki arep golek suket apa golek pop es iki. Monggo anggen panjenengan mastani kados pundi. Nanging Kang Mas, Nang piye? kula niki gadah kapitayan menawi kelampahan kula njala wonten satengahipun alun-alun. Lelampahan menika saged tinarbuka pundi ingkang lepat. Mila kanthi menika lilah panjenengan ingkang kula suwun. Yen ngono kowe malah saya bento. Saya gendeng teh. Mbok menawa Danang durung mentala ninggalake Pati, sak temah duweni cara sing kaya ngono. Langkung prayogi panjenengan paring wedal kalian ingkang kadang mawon. Danang, Kang Mas Adipati Mangunono. yen pancen ancas ira kaya ngono, bakal pun Kakang paring wektu marang kowe. Nyuwun wedal sawetawis Kang Mas Adipati. Monggo dipun waspadakaken Kang Mas Adipati Mangunono. Menika ngane-nganehi sanget. Pralampita lan pratandha. Menika aku pun enggak Kanjeng Adipati. Aneh ning nyoto. Laras. Ing sekawit aku ora percaya marang Danang. Nalika Danang njala ning alun-alun ora entuk iwak nanging sing ana agem-agemaning diajeng Mertosia. Kok dereng kono
Liripun kados pundi kok dereng ana bab menika. Yen ngono ndika dereng tanggap ing sasmita. Inggih. Jeneng busana uwal saking anggonipun bojo kula ateges bojo kula badhe kuwirangan jalaran nembe nglegena dados sing tumindak selingkuh sing nembung seneng dedudanang nanging diajeng Rara Siya. Sapunika sampun tinarbu. Kula terus matur atur dereng pitangdos sapatahipun. Kula kandhungi Kakang Patih Girsi Nggih. tumuju ana ing Taman Pamargi Putri. Timbal ana, Garwa. Wis tak kandhani. Kenapa menjaga topi? Kula isin Bapak isin apa? ngertos badane jenengan kados ngaten mlegena. Kula isin. Isin nyawang. Nggih. Lah kok anggene nutupi mboten rapet malah arang-arang nggih ketok kok. Sithik-sithik ya penasaran. Iya, Rara Siya kula Kang. ndak timbali ora nganggo ageman ning kok malah kang slira ngegena sing kaya ngono. Ateges kowe bakal ngisemake asmaku. Ki nyuwun pangapunten Kang Mas. Jalaran kula mboten ngertos. Sangkan paraning dumadi. Iya. Agem-ageman kula menika anes Kang Mas. Yen ngono iki Lho, iki menika agem-ageman kula Kang Mas. Menika sandangan kula. yen ngono kowe Lho mangke piye Kang Mas? Kok panjenengan menika nyempalane dumateng kula? Lepat kula menapa Kang Mas? dadi kowe rong rumangsane luput lan Len. Jawab sing jujur. Sing nembung seneng kowe apa dana? Hai Dana, Tanpa bukti sasmita ora kena diapusi. Lan iku danang jolo ya alun sing ana agem dadi aku dari kapitayan yen kowe tumindak balik kok. Kang Mas. Jawab. Nggih. Masuk. Masuk. Nggih kula akoni Kang Mas. Sing pisanan nembung tresno pancen kula. Nah kula menika wong nodi wong jajal kok Kang Mas. Guyon. Nggih. Guyon. Nggih. Guyon pari kena. Iya. Mari kena pripun? Guyon abang-abang dan gelem ora mbok demeni menjas. Boten kok Kang Mas. Kula estu jajal. Nek jebul danang menika kok lanang sing lempeng dalem. Pun ngaten Kang Mas. Kula pun ngakoni ampun ngajar kula. Iki kula kapok Kang Mas. Boten badhe kula baleni malih. Kapok lombok. Iki betes iso njaluk neh ngono. Nggih. Iya. Boten Kang Mas. Aduh. Sakit Kang Mas. Kowe tak siksa lara. Lara. Lara ndi karo ati iki mbok tinggal demeni karo bapake. Kula boten demeni kok Kang Mas. Mergo kowe durung. Belum ngelakon. Mergo kuncine wong selingkuh. Iki ning wong wedok. Ngerti? Wong lanang nembung petentang kaya kodhok ditaleni, nek wong wedok ora ngladeni ora dadi. Lah kula ngladeni are. Boten Kang Mas. Jangan kula jangan. Kakak pakai tulung Kakak. Napa? Ampun Kang Mas. Aduh Kang Mas. Ampun jotosi kula.
Endah kowe iki tedake wong unduh kroto. Aku nandur pari tukul alang-alang. Nandur kacang tukule rangan. Ya kuwi. Tak sengkuh kowe iki wong desa kesa-kesa. Tak mulyake ana ing Kadipaten Pati. Bisa ngangkat derajatku. Pindah pengayoman ana ing Pati. Nanging jebul tumindak munggah srep. Sakit kan, Mas. Aduh, kejut kabeh. Kula kapok kok, Mas. Kula sumpah disekseni danyang. Margorejo kene mboten kula baleni. Marga matamu kono. Lah pundi? Iki rak Gambiran, ah. Gambiran Kecamatan Margorejo. Aja dolan jalan kene kowe. Lah kene aku sumpah tenan kok. Ampun. Magoni. Aja to si kula nggih Kang Mas. Sikile kula lara. Ora. Sirahe Ampun dijotosi Kanjeng. Ampun dijotosi dupak iki mawon. Dupak iki mawon. Kakang Paten sambut gila tenan. Ora ditulungi maksa nyajui. Salahe. Padha wae sampean iki. Salahe. Ampun ngaten Kakang Mas. Jalur kabeh mboten sumput niki. Bayaran 150 ada diajak deret-deret. Iku nek wis napa bayaran. Iya. Wis tak bontek kabeh mulai glendang. Mula kanthi kuwi Rasya dan terus mirang-mirangke pangayoman ing Pati. Ora ana busak cengkang kanggo kowe. Miyat. Minggat. Iki piye teh? Niki penyek. Nino kali panjenengan. Akal bulus yo ngene iki. Nggih. Dudune bulus dipecat. Akal bajingan yo ngene iki teh. Mboten sak dijotosi dupak iki mawon. Ana bocah turu diulek-ulek. Nggih. Engko nek bocah tangi ben aku ora ngamuk. Gento iki. Mulai Nino panjenengan. Sekolah masan ngene demek lho. Ya. Ngene lho. Kowe iki kok malah bumboni ae. Ora sakit. Ya biasa tenyel kan ngene. Ngono teh. Aja ngono teh. Kowe kok seneng nek pegatan lho teh. Aja ngono. Bojoku wis pegatan ping pindho lho. Mboten Kang Mas. Ampun Kang Mas. Ampun pegat kula Kang Mas. Ampun pegat kula Kang Mas. Seneng apa? Durung lek sayu pulae. Ben sampean welas kalih kula. Ora. Sabdaning ratu datan ula mali. Sepisan kudu dadi. Sekali minggat, kowe kudu minggat. Dados mboten wonten. Duwe. Nggih, kula krungu. Dados mboten wonten pangapura kagem kula. Ora ana. Nggih. Mboten napa-napa. Ya beneran pegatan. Apa-apa. Jarane aku ya wis bosen. Duwe bojo tua. Gowo. Matane pitak. Yen kowe ra seneng karo aku kondo, aja bisa pakai asmaku. Lah iki wis kondo. Aku bosen dadi bojomu. Mergo kowe kono kepepet. Ya ora? Yo. Yo wis tak duduk yo. Salah kowe wis tuwa ora iso apa-apa. Aku isih enom. Waji wengi pengen mok ladeni, isine mau isa, isih mau wola wae. Keren-kereni bloko. Napa nggih to Kanjeng? Kebangetan kowe kok concong. Wis cuwilik. Kandhane kok. Ruki. Iso diroyok semut. Dawa ndi karo iki? Cilibe sampean. Yo, aku mbok tundung minggat ora apa-apa. Segara ning Pati tok. Ning Sukoharjo Gambiran pirang-pirang. Ya lek ditanggap nek ora. Agak Pak, aku terima kasih ya Bu ya. Kok sampean iki ta ora kok
Lagi ndungu iki ya kowe. Mantan bojone bupati kok begenggek. Kesane, kesane Ngono. mulai cilik dadi ombu. Kurang ajar. Nah, kula nggih melih kali sampean. Apa? Jeneng mantan basa menterenge. Mesti liya dina duwe rasa kangen. Ya, Sukses sok tiliki nggih. rasio. Alah, tiliki teng wagenan. Kowe iki ada banyak ikrik. Alah, makin teng wagenan karaoke. Nyanyi kalih kula. Sampe tak jak nyanyi gelem mboten? Ora sudi. Lho, lagune apik lho. Lagune ngeten. Iki masaline lho pugu mboten purun. Ora. Ya ora gelem ya wis ora apa-apa. Karo Kakang Patih ndara gelem ah. Kakang Patih. Rendene Kang Mas Adipati mangan ono mboten sagon iki kula. Sampai dilakon lali. Pilih-pilih kula teng wagenan nggih. Room nomor 3. Kamar nomor piro? Kulo persiapan boten katokan kok. Nggih. Piye, Teh? Boten. Piye? Mungkin kulo gropyoke malam Minggu pas rame-rame ajeng nrimo tamu kulo gropyok. Sing digrobyok kowe apa kowe sing digrobyok? Durayu. Ora usah pikir bingung. Saiki ana WA. Mengko tak WA nomorku 021 Dan minggat nyebel-nyebeli motor. Iya iya minggat gak minggat ah. Sandang aku tak jikukane. Donya aku tak jikukane. Donya apa? Ya lo sama lek. Ora buta. Sa 10.000 lah tak nggo ning ojek tutuk wagenan. 10.000 Mas. Lah berangkang gene. Oh wong nek wis kadung gething Kowe berangkang karo udo. Lha rumah sami aku mau bento piye? Ora macem. Kok mbok kon berah. Gawe apa? Upama kok. Iku roh Sapa? gentong. Gentong. Iya. Kowe berangkang. Iku kirike sapa kok ucul? Ya kiri Adipati mangono-ono. Nggih. Iya. Minggat nggih ampun sia-sia kula. Dupelake waras sae nyonyi wong wedok. Mok saduki mok sia-sia. Padon terus kowe. Ora eling biyen. Biyen kados pundi to? Biyen tak rumati lho teh mlarat teh. Saiki Saiki sugih dadi bupati aku disaduki ngasku teh. Nggih kula tak minggat. Ning kula tak njaluk ngapura kalih Danang riyen nggih. Karepmu Nggih. Ampun mentel Mas. ora mendeleng. Lah napa? Bar aku mondol. Tak kira pizza. Boten. Nggih. Bagus. Biasem kaya uge-uge kok. Dia layak tamu seneng ya. Dan jalur ngapura yo le. Rumah sini luput. Dino ipe bape juga wong yo. Jalur ngapura yo dia. Kok ngapura ora? Ngapura. Yo wis. Jamu baru ya. Danang. Jarke danang. Kowe diusahamu mati. Cangkeme. Seneng kowe aku mati apa ra bilek kowe? Yo kok. Yo kowe ae bisa mati. Dosa wis kakean. Aku ora iso mati. Lah kene. Mergo KTP ku sekmu hidup. Alah, aku yo ora iso mati. Gusti Allah wis tak telepon. Aku panjang nomor. Mati-mati anak bojoku yo. Aku ora kesusu jaba nek wis ora kerasan. Nek mbok selip yo selip. Aku ora kuat telep ora ndek bensin jaluk 110.000 mbok weki. Yo bantah ae kowe. Heh. Ya, ingat.
Ganang. Kang Mas Adipati Mangun. Ora nyono babar pisan. Yen tumindake mbak yumu kaya ngono. Mula kanthi kuwi pun Kakang njaluk sepuro mergo kepranange ngati nganti sak temah aku nundung kowe saka ing Kadipaten Pati. Arep ning mbak yu mesti tinggalke Pati, nek luput tetep kecumondok ning Pati ya. Aja tinggalke Pati. Kang Mas Adipati Mangun. Iya. Pangandika panjenengan sampun dipun midhangetaken kawula wonten ing Kadipaten Pati. Menawi kula tansah mapan wonten ing Kadipaten Pati. Iya, iya. Tartamtu badhe nglingsemaken asma panjenengan. Njur karep Kula nyuwun pamit tambahing pangestu badhe mapan wonten ing Gunung Pati Ayam. Ngratoni bangsa Krajiman. Iya, iya. Ning sediamu sarana tak pambeng, nanging pun Kakang mituntas. Kados Kalamun pun Kakang beni karepotan. Aja wegah iki. Pun Kakang nyuwun sabiyantu. ngaten iki. Silakan iki. Kene Basuki Ganang. Suwun pamit Paman Pati Gendeng. Ingkang atos-atos. Waalaikumsalam. Nuwun sewu di sana. Nggih. Menawi nitik agem-ageman dika niku mboten kawula ing Pati. Pinggih saking pundi? Paring asma sinten? Leres pancen kula mboten tiyang Pati. Nami kula Magdum Alatas, kula saking tlatah Jawa Wetan, saking Kabupaten Tuban. Lajeng ancasipun wonten ing Kadipaten Pati. Sepisan kepengin sowan dhateng ngersanipun Kanjeng Adipati Pati. Menawi wonten keparengipun badhe nyuwun palilah. Apa wis ngerti pangarsa ing Pati? Derek, Aku pribadi. panjenengan. Walah, matur nuwun Kanjeng. Iya. Malah kapara tiwas keleresan menawi wonten lilah dalem kula kepengin ngrembakakaken agami Islam wonten ing Kadipaten Pati. Kula condong sanget bilih sedulur Magdum Alatas tebih saking Jawa Wetan tumeka wonten ing Kadipaten Pati badhe siar agami suci. Leres Nanging kados kula badhe paring wewengkon wonten ing Kadipaten Pati kalamun Kakang Magdum Alatas saged mbiyantu dumateng. lajeng menapa ingkang dados bot karepotaning Kadipaten Pati panjenengan paring dawuh mangke kula ingkang sabiyan. Pati menika nembe geger. Kang dituwuhaken dening Ki Ondorante saking Desa Setiinggil. Ondorante naminipun. Nggih. Kawula ing Pati sami mboten kuwawi nandhingi dumateng Ki Ondorante. Kalamun Kakang Magdum Alatas saged alit ngrangket si Ondorante ageng mateni badhe keparingi bumi Pati siar agami suci. Menawi namung menika panyunipun Kanjeng Adipati badhe kula stokaken. Namung kemawon kula dipun tedahaken pundi dusun Setinggil. Kersanipun kula saged pinanggih kalian Ondorante. Kakang Pating Resi, Kanjeng Adipati monggo mangtedahaken margi. Monggo bareng Kanjeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Kecangkeman. Wakeane astikum. Wong menungso ora ngerti menung. Nuwun. Monggo. Wong don. Aku lho niku ya kaget. Nggih. Wong lagi mbuaki suketan kok ana askum niku ora kula ora. Niki wau boten askum. Mboten astikum. Boten. Lah napa niki? Assalamualaikum. Assalamualaikum niku tembung napa? Niku tembung Arab, mula terus kula baleni kula nuwun niki wau. Meh padha. Nggih meh padha. Ah, Nuwun sewu. nggih. Kula niki ajeng teng Setinggil napa pun dugi Setinggil nggih niki? Nggih niki desa Setinggil niku mriki. Wah, ketoke kok nggih adem. Wah, Kitane ijo sehat. nggih adem. Subur tandrane. Ning omahe nggih gedhek ngeten iki elek-elek ngoten niki. Mboten napa-napa keng baku mboten kepanasan, Nah. mboten kudanan. Nggih. Nuwun sewu nggih. Nggih. Lajeng takon. Takon napa? Lajeng omahe Ki Ondorante niku sisih pundi? Niku omahe Ondorante. Nika. Nggih nika lho kayoman wit gedhe niki. Sorwit nika. Nika jejere enten watu gedhe sing meh kaya gunung nika. Nggih, nggih. Wong kula ajeng ketemu Ki Ondorante. Lho sampean kenal Ondorante ta, Bu? Derek, nanging jenenge niku pun kawentar dugi pundi-pundi. Ya nek sampean arep ketemu Ondorante niku nek ora sampean tetek tatak pikire mengke anggere weruh wonge kaya disamber gelap. Saestu napa? Nggih. Lah kula kepengin ngerti sing jeneng Ondorante niku kados napa. Jane sampean ora tau weruh tenan. Babar pisan nek jeneng kula pun krungu. Ngantos kawentar dugi Jawa Wetan. Kula lak wong Tuban. Lho, asmane sih Kula Makdum Alatas. Mlekedum. Makdum Kok mlekedum. Kula kinten mlekedum mergo nek wong Jawa ki ra paimin. Suyadi ngateno ngoten nika. Jeneng kok mlekedum napa medum niku ndak Makdum Alatas. Wong kula niki jeneng nggih paringane wong tuwa, dadi kula niki mboten njaluk. Nggih. Nggih ngeten. Pripun? Kiyaine Makdum Kados pundi? nek ndika arep kepengin weruh sapa Ondorante. Ondorante mboten enten loro setunggal kula Ondorante. Sampean iki Oh, nggih. iya. Mboten kaget sampeyan. Lho, kula kaget sakniki napa mungkin? Oh, nggih jane sakniki wong ngenyek sampeyan takon kaget menawa kaya wong disamber. Lah yang padha-padha menungsane kok kaget. Malah kula seneng iso ketemu sampean. Nek empun ketemu kalih kula ajeng pripun? Kula mung ajeng takon. Takon apa? Aku lak nang Tasking Pati. Nggih. Kula kok dikabari jare sampean sok seneng gali wong do ibadah. Manteme wong do salat sembahyang niku nggih napa mboten? Perkara niku. Nggih. Paling ya sampane tuk pradule kanjenge lek. Nggih, lho sampean kok ngertos. Nggih ngerti. Mergo kanjenge bupati tau ketemu kula. Ngoten nggih, nggih. Pancen ngoten. Critane ra ngeten. Pripun? Kula niku paling ora seneng nek kuping kula dikoroki swara sing brengengeng niku panas. Ati kula mubal. Perkarane kula ora cocok. Jalanane napa? Nggih. Wong-wong sing teka teng mriki niki tak anggep saderenge kula tentrem bareng ana wong niku kula malah ora tentrem. Sebabe Napa nek? neko-neko ayane siji enten lulang dipentang ngangge kayu dipantek. Nggih. Bar niku ditabuh blang
bleng blang bleng Niku. bar niku kupinge dibekap cangkeme bengok Bengoke pripun? lawa bubar lawa bubar kakekane lawa nek ajeng bubar ndak ya wis bubar Nggih, kiriyen kiriyen. nggih Niki kula genahke. Jane lulang dipenteng ditabuh niku. nggih Niku jane kanggo tengara. Tengara. Bedhug niku. Beleng niki pertandake nek wong muslim padha nindakake salat. nah Lah lawa bubar lho kok lawa bubar niku Napa jane niku? apa boten lawa bubar. napa niku Niku Allahu Akbar. Enten Keng tegese. artine Nggih. ngagungake asmane Gusti. Oh, Gusti Allah niku lho. dadi ngelingke wong-wong Nggih. nek kula ngarani wong-wong niku bento Lho, kok saged? wong urip niku wis disangoni nalar ati pikiran piye carane disinaoni supaya dheweke temen tegen ngudi sarta nindakake niku lantarane rasa karo keyakinan ngopo dadak dibengok-bengoki nyembah karo sinten mau Nyembah karo Gusti Allah niku nggih sing gawe urip, sing nyipta jagat sak isine wah mboten iso Lho, lah kok mboten iso? ane tumrape kula sing gawe urip niku mboten Gusti Allah Lah sapa? sego menungso ora mbadhek 40 dina ora bongko ta piye Nggih. Ngeten lho. Gusti Allah niku nggih nek saka kaduwane datan wangenan, mboten wonten wujude. Nek cedhak datan senggolan, ora kena disenggol. Nanging ana buktine. Lho, lah kapitayane sampean Gusti Allah sampean kuwi sing gawe piye ngoten sampean ngerti angin? Ngertos Iso ngrasake. iso Nanging ora ngerti wujud angin kaya napa. sing sanjang sinten Lho, napa sampean iso nggambarke angin? iso Angin rupane kaya napa, Mas? sampean ora iso jawab Mboten saged. nek aku nggih ngerti Angin kok ana wujud. lho angin iki wujude abang Lho, lah kok iso? lho kok ora iso piye Coba mang jlentrehke kula tak pengen ngerti. tangga kula niku sambat Nggih. Den nyuwun tulung aku keri kenapa masuk angin masuk niku ora mlebu to Nggih. angin niku ora ya angin Angin. kula keri lho rupane kok abang ireng ngono Wis angel-angel. dadi angin iki rupane abang Bagi angin rupane abang. Oh, nah ngeten, kula wene conto sing sakliyane angin. napa Sampean lak ngerti lombok. Nggih, Lombok weruh. niku rasane napa? nggih pedes Pedes niku iso dirasake. Nggih. Nanging ya ora iso disawang. Niki ibarate kaya ngoten niku. pedes iso dirasake Mboten iso disawang. ning ora iso disawang Nggih. ning ra abang ireng Lho, kok nek iso? pedes ra niku nek kepedesan tak terus abang ireng Ora ini abang ireng. ha nggih Iya, nggih. Ngaten mawon, ngaten mawon. pripun Gusti Allah. nggih Iki Gusti Allah. nggih Niki panguwasane tanpa winates. hmm Dadi kekuatane menungso niki tanpa daya apa-apa Nggih. yen ora ana daya kekuatane Gusti. Nek sampeyan pengen ngerti, Nggih. cobi kula. Nika Mas sampean, sorwet nika. Oh nggih. Kula tuduhke. Niku omah. Kekuatane Gusti Allah keng lumantar dene menungso. Omah nika kobong. Omahku ngobong. Omahku ngobong. Omahku ngobong. Matuk sampe kerak omah. Waduh menak. Sik. Iku malah ku gawe. Urung kobong kabeh, Mas. Lagi mak bedunduk terus mati neh. Lah kae nyatane kobong. Sampeyan ngobong omah. Lah nggih niki sampean lagi percaya nek kekuatane Gusti Allah niki tanpa Dadi winates. sampeyan pamer kuwi kekuatane Gusti Lho Allah. nggih. Nek ngoten nek mung sampeyan muni ngono kobong, apa rumangsane ondorante ra iso nanding? Coba kula tak pengen ngerti. Andinge omah kae enten watu gedhe. Nggih. Padha gajah nika. Tak getak tak pentelengi mesti meledos. Jajal tak pengen Mang ngerti delok. kula.
Percaya. Mergo kula ora butuh sesorae sampeyan kapitayan ning aku mung butuh pamer-pameran kasugiran. Perkara niki. Nggih, Ampun dianggap rampung. pripun? Kula nyuwun wektu 40 dina. Sesuk ketemu melih. Ngantang kula Nggih. tak enteni ning kene Madhum. Aku ngerti. Meladean tememprek sithik-sithik grogoti. Untul jejambul tundone mlaku alang-alang nyucuki wong-wong. Suwe tak tekan tak Madhum. Tangi ora perlu 40 dina. Nek siaga iki ada wono ndorane. Kowe jiblek men. Ya. Nek kowe pamer kekuatan nganggo dalan manembah. Tampanono watu jebleskin diasmu. Nek kowe ambuh selawase aku manembah. Ambuh kowe mah. Mentaling watu kowe ora tegas. Madhum. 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 Kowe mati, Madhum. Kowe mati. Madhum mati. Madhum mati. Madhum Alatas, kok malah kowe turu karo sujud Madhum. Waduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Durung wae wis arep agama suci, nanging matimu kanthi sujud. Kanggo pangeling-eling anak putu besok katlau pasujudan. Ora mung kuwi. Dimen kanggo napak tilas. Besok kalamun ana rejaning jaman desa kene katlau desa Madhum.